Poso ki ngepas rasa. Ya no poso alhamdulillah. Pokoke sementing ngono. Cetunen Pak Puh. Om Jenengan nggih poso. Lho aku ki saulen ra tau mokel aku. Iki lho pamundhute Mbah Noh kulit iki. Ayo. Podang kuning to. Sambung wanci dalu. Tak kira sak sambel kemangi. Om. Dalem. Bang kangen aku sampean. Nggih. Bar iki sok ben poso. Nggih. Sing penting seniman ya seniman, agama ya kudu ngetutnya apa sing dadi lakoni kapitayan iki. Poso ki ngepas rasa. Ya no poso alhamdulillah. Pokoke sementing ngono. Cetunen Pak Puh. Om. Jenengan nggih poso. Lho aku ki saulen ra tau mokel aku. Wah, elok kuwi. Soleh tenan kowe, taat kowe, takwa kowe. Ora poso kok. Sombong iku sarapan. Kagem bawa mboten? Nggih. Siap. Dandang gula, Om. No. Bes telikane sampe bluke. Balik rono neh. Sudah. Kuwi konslet. Kabele konslet terus kobong ngono. Mbok kowe nek pengen mut-mutan muten ndase kuwi. Wong kok kenyih heram kok iso. Yo, Bumi. Alhamdulillah suarane ya sik utuh bocah. Alon wae, Nduk. Sing penting kuwi nikmat. Nggih. Ngeten iki nggih termasuk ibadah Mas Cahyo. Lah kok saged? Mungkin ngetokke swara sing mirengke kepenak, jur gawe senengi atine wong akeh. Niki nggih ibadah. Ngoten lho. Kula sampean barang ngene iki ya dipikir. Keterak 500 kok tenger-tenger lho kowe. Yo bar iki poso. Waduh kowe iki jan. Wong kuwi jodoh rezeki pati derajat pangkat sumende marang Gusti. Ora usah dadak mbok was sumelangke. Wis kowe iki mek nuturi ra teblok blas. Oh tak ijoli mari ngene ngono lho. Engko potongen lehmu kilong pira? Anggarane awake dhewe potong ki ijoli. Potong di wong 11 kendengenane entek. Tegese panitiane tertib kuwi. Nggih. Nduk. No. Ayo to sambung rasa nanging wanci dalu. Alhamdulillah. Sik Nduk, stop Nduk. Bentar. Pak sing teng ngarep Videotron niku Pak. Pak bakul kopi. Niku lak beto pop mie to. Pop mie lak biasane cah cilik-cilik seneng. Jangan paringke sing cilik-cilik tengah ajeng niku. Pop mie niku jangan paringke. Jangan ngadeg pun jangan niku sik. Sik nyen iki nek ora tak atasi angel iki. Jen nggih Mas Cahyo nggih, kedap nggih. Nggih. Nih pop mie ngriki. Nah. Nih ben cah cilik-cilik seneng wong panjenengan niki golek berkah kok iso. Nah niku didupke cah cilik-cilik ngeten pundi ya Mit pendutke. Nih sing alit. Nah pun royokan sik. Sing cilik sik mesake. Lah kae. Nah sing cilik sik. Nih. Nah kae cilik. Nih kono sik. Kene. Sing arep pamit. Nih.
Pokoke Pak Harsono barokah iki bengi ngene lho. Nih Pak nih. Nah. Ngeten sik. Nah. Mas Kluthuk bayar sik kae. Wis. Ngono lak penak to kok iso dompetmu le. Sasi ruahe penuh barokah, Bro. Kateng dikateng. Dompetnya dikateng ini teng. Dompetmu teng. Dompete Kluthuk. Oh. Kene. Wis kono ndang dibayari sik, enteke pira. Lah ora kok bayar isin lho kowe kudune. Pak Harsono ki piyayine blobok. Ndang bakle ngenteni kok iso. Sak lembar tok lho. Lho paling ora ki yo melu seneng to kok iso. Pira enteke, Dik? Terase pinten, Dik? Heh? 100 wis kono ndang ditumi sik. Mosok mineme 100 kan? Wis ta dadak kon nyiram kok iso ngono. Oh. Ayo sing ikhlas lah. Mosok mineme 100 nggonku lho ki mek 7. Nggih to, ya to, Nduk. Nggih. Kula sampean barang ki ya contonen umi ngono kuwi. Nah. Ono lah. Nggih to Mas Cahyo. Kok panjenengane gawane kathah nggih sok kala ngeten niku e. Ah nggih. Sak kopine pira? 200.000. Wis sisan kopine ben dunduk wong. Dono, pisan kok dono. Ya sing alus sing ikhlas to kowe iki. Tuk. Ya golek rezeki halal kok ya. Kae deloken piyai sepuh-sepuh malem to penggalihe ngono. Terus Ono wis kono kopine kon ngedumne. kok pen pisan. Masuk. Lah, kae bakul aku ah. Kene Pak. Wis Bakul aku. sentek. Wes, gosok. Dek tak lunasi wis dek wingi to ben tek pisan. Sesuk poso ya ben merongos kuwi kok. Lah iya. Oh, aku carenganku sih oke ngawur. Wah. Ayo. Yo. Ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Bapak Hari Wuryanto sekalian Ibu saha Pak Dr. Purnomo ingkang sampun dipun lantik mongko dados Bupati Wakil Bupati Kabupaten Madiun. Insyaallah awake dhewe sowan besok tanggal 19 April Mas Juju. Alhamdulillah. Nggih. Ten Pak Haji Heriwer nggih. Nggih. Wis, pokoke bengi iki totok adi latihan. Ayo. Karena diundur nih. Ugi kula aturaken dumateng Pak Darno Wono Asri ingkang sampun kepareng nimbali kula rumiyin matur nuwun rawuhipun. Ya Nduk, masuk Nduk. Umi Hafifah. Gambarmu uga sing gedhe
sembah nuwun.